Aneh lho bolo. Iki arep tak pahat. Tak jipuk cilik tatale iki bolo yo. Ora metu getahe tatal cilik. Marake kulit manisnya kurang jero nak tatale cilik. Nah tak jipuk kandel kulit elek entek bolo. Iki njipuk anu wae, njipuk tipis wae berarti. Nah, iki sekrap iki bolo. Sekrap ngene iki dilebokke ora apa-apa. Karet iki.